Ya apa peno kabare nduk Niken? Inggih. Apik-apik ae. Apik-apik. Ya apa perjalanan lancar ah peno? Tutuk endi ae iki mau tutuk endi? Tutuk etan apa tutuk kulon apa tutuk lor? Tutuk omah, tutuk lor, tutuk kidul, tutuk gentak jos. Oh enek jose. Iya. Berarti Sebentar, Papa. apa? Sebentar, Papa. Apa? Saya mau cari tisu basah dulu. Oh, buat apa tisu basah? Tisu kering aja nanti dibasahi sendiri. Basaku. Oh iya, tilake lawa iku, tilak lawa. Lawa itu siapa? Lawa iku kak lawa iku, panganane lak gedang entah iku. Anggere nek kates rodok nyadam dikrowo, anggere ya lawa iku. Yo, Malam ya apa tetep Jawa Timuran. Jawa Timuran. Ya apa peno? Sehat-sehat ae ya, Nduk. Sehat-sehat ae. Terima kasih wis rawuh rene. Perjalanan piye? Lancar ta, Gak? Iki mau perjalanane lah rodok grontal-grontal. Oh, geruntal. Iyo. Apa iku geruntal iku? Grontal. Artine apa? Artine geruntal iki apa? Balane pating keblegong. Oh, pating keblegong. Gak Iya. apa-apa, sing penting teko nggon kanthi slamet. Untunge kula wau betut mobil jeep. Oh, jeep. Iyo. Oh, jeep ki sing rodone papat iku mburi enek gandolane iku. Jeep iku rodone 5. 5. Iyo. Kuwi sitoke apa iku? Mburi ban serep. Oh ngono. Iya. Rodone 5. Iya, kon lapo? Kon lapo nek kono? Kon Lapo nyawang-nyawang aku ngono? Ora nyambut gawe kon. Kon kok terus ora nyambut gawe terus ndodok ning kono ki lho ngopo? Lho engko mike dicekel rek. Nek nyekel mik ya ngangge aturan tata krama iki mike mik larang. Karo nginuku karo ndasmu larang iki ngono. Sing apik dicekel sing apik, cekel cek terus didilat. Nah ngono. Beh lagi tipake sing ngendang ya bos ora mau. Gak apa-apa. Niken, selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mbak Niken. Mbak Yumu apa piye kok Mbak? Selamat malam Dek Niken. Adikmu, Bo. Ayo, kowe gelem ya? Selamat malam Yu. Masane kon direken cuyu ah, nesu rek direken cuyu kok ciu. Ora apa-apa ya enak, Bos. Ora cetok. Rene. Nyedet. Niken iku sinden tegas iku. Kon lek nganti enggak tenanan ning ngarepe Niken iso ilang ndas peno ngono. Nya. Lah kok tawa? Lho kaplok. Kenalane urung kok. Kenalan kambek Mbak Niken iku. Kita ini lho belum Aku wis ero kenalan. bos iki Mbak Niken kalau bos. Kito ya apa ta kito? Kita. Ayo peno kambek. Kambek apa ya? Lah Aku ya. kalau kita, kalau di Jawa itu kita. Oh kita. Iya. Iya. Aku kenal bos Mbak Niken lagi. Heeh. Mbak Niken silinder nggih. Silindermu iku. Silinder ndasmu cepot kuwi ya. Niken Sailindri. Oh. Mbak Niken Sailindri. Ya. Mbak Niken Salindri. Kamu baru kenal sama aku itu baru sekali ini. Jadi kamu itu harus hati-hati. Hati-hati kon joita itu. Iya. Aja lambemu mok cekebek-cekebek ning ngopo iku? Nyekebek kon iku. Ngenyek ambek Niken ah. Kok nyekebek terus ki ngopo iku? Dadi wong lanang iku. Gawane bayi, Bos. Dadi wong lanang iku sing meneng lho, Nah meneng nitutke Mbak Niken meneng sing gagah, tatak, wani. Nah, warono ngadeg jejeg, Nduk. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Hah? Ngadeg jejeg, ngadeg sing gagah ngono. Ngadeg jejeg. Tangane walang kerik. Wong lanang kok. Nah, sing jejeg. Jejeg sikile jejeg, begagah. Mlaku, etek kaya dolanan to malahan kowe. Malah koyo pitik tas ngendok ngono, Bos. Kamu sini, belakangku sini. Ana, Belakang. mrene Niken. Iya, Papa. Iya. Ini tadi gimana, Papa? Selamat malam. Alhamdulillah sampean sampun selamat teko Alhamdulillah. panggonan. Inggih, Papa. Ini saya tadi masih ada acara, Papa. Maaf kalau saya tidak bisa datang untuk waktu yang on time, Papa. Oh, gak apa-apa. Yang penting malam hari ini tetap bisa hadir. Alhamdulillah bisa meluangkan waktu. Maafkan adik ya, Papa.
Kok maafkan adik gitu. Maafkan anak ya, piye ya? Lek papa iki. Iya kan anak, tapi kan manggilnya adik. Masih kecil. Iya. Adik ejes, ngono. Iya. Ini acaranya apa, Papa? Tasakuran sertifikat tegese warga masyarakat wonten ing Barurejo, Sukorejo utawa wewengkon desa Krisik kene iki wis bertahun-tahun mengurus ya kuwi supaya sertifikat iki bisa berhasil. Kena diarani iki lek ngarani PPTKH. Jadi Apa itu? Program sertifikat redistribusi tanah, program penyelesaian penguasaan tanah dalam hutan. Tegese wis bisa menjadi sertifikat di Desa. Berarti doanya gimana? Doanya semoga ini bermanfaat buat semua warga masyarakat di Desa Krisik, Nggih. Dusune Barurejo karo Ya. Sukorejo. Oh gitu. Nggih, semoga berkah sedayanipun. Semoga semuanya diberi kesehatan, kelancaran. Amin. Dan semoga semuanya panjang umur, sehat selalu. Sehat selalu. Juga, Itu Pak. tamu VVIP-nya itu sing rawuh sinten mawon, Bapak? Loh, wonten nggih menika Pak Lurah. Pak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Hari Budi Setiawan, menika Pak Lurah. Bapak Hari Budi Setiawan. Juga ingkang minulya Pak Kasun sing rawuh ana gubuke papa ning Blitar kono. Oh, Pak Kasun, sing pundi Pak Kasun? Pak Kasune Pak Edi. Pak Pak piantune Edi. Pak Edi, lah menika ingkang ngagem jilbab niku ibu-ibu ding pitutuk ding. Pak Edi pokoke ning kono lah, ning kono. Sak menika Pak Edi itu engkang Kok kedawan dadak golek sinyal kene sinyale Akeh men Pak Edi. Heeh. Pokoknya didongake Pak Kasun, panitia, juga Pak Lurah, juga warga masyarakat atas sertifikasi ini bisa berjalan lancar. Terima kasih. Perjuangan ini bertahun-tahun loh. Wow. Dan alhamdulillah suksesi sertifikat ini nyatane tasakuran tetep gelar wayang kulit. Tidak mitung piro probiyane nyatane yang ngrawuhne Niken Salindri. Oke, terima kasih buat semuanya masyarakat, buat semuanya Pak Lurah, Pak Kasun, Kasun, Pak RT semuanya, Pak RT gitu, Pak RT. Pak RT semuanya RT. masyarakat, Pak RW semuanya. Terima kasih banyak karena sudah mendatangkan saya beserta Papa Rudi dan juga ingon-ingonnya. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Kowe muni ingon-ingon, ingon-ingonnya ngono ya. Ingon-ingonnya. Ya polahe dhek lho. Kowe iki jane lawak apa copet to jane iki? Bolak-balik ndas kok kudu mok delikne rumah aku. ora Bos, aku ora copet. Pokoknya rasa syukur iki muga-muga nuwuhke berkah. Nggih. Oke. Oke, kita kasih lagu, Lagu. karena ini sudah malam sekali. Kita harus meminit waktu. Waduh. Wih gila. Ngerti? Wajib. Meminit ki apa? Meminit ki apa? Memenit Ayo. apa Mbak Niken? Lho, kowe iki takoni kok. Memenit iki Sudah itu cangkemmu sudah. Muak saya. Masa meminit ora mudah. Lagu-lagu. Kamu bisa nyanyi nggak? ya manut aku no. Ya. Ah, Coba apa coba lagune? nadanya. Lagune apa? Kita kasih nada D D D. Ode, dados, tinggi Oh dados. dados. Berarti dados. Sampai ngati sayang tansah Elek meseme sandingan lawa. kang katyo mimi mintuno Iya. sating katresnan pujanku sayang mangge kelangenan aja tato. Ya kamu itu seharusnya gimana gitu loh. Gimana toh? Laki-laki dikudangi kudu. Iya. Mbok nyekel tangane kek, apa piye kek, apa ngene kek, apa piye kek, apa Kuwale, kuwale ngono lho. Sing ngono ki wedok. Oh sing ngono kuwi wedok. Ya. Nah, baru ngene. enak bae. bejo ta kowe? Bejo, Ini, Bos. rata ini, rata ini. Kamu sudah garap belum? Iki kan. Sudah, kamu jangan nyanyi. Iki lagu anyar to? Baru, baru, Pak. Oh, baru. Cocok ini baru. Masih bejo. anget. Anget. Waduh, pokoknya. Coba kita ulangi lagi ya. Heeh. Gimana, Pak? Ulang ngono enggak apa-apa. Baru ki padahal kene desane baru. Dus. Oh, ini
desanya baru. Baru Rejo. Oh, baru Rejo. Dusun. Heeh. Berarti Rejo selalu. Alhamdulillah. Yo kudangen lawa kuwi najan to kaya tetek melek. Yo, kapan neh yo? Sampai ngati sayang tansah sandingan kang kedua mimi mintono setiap tresnan pujanku sayang nanti langanan bisa kasambatan ampo jatiningkan Oh, kan mau bawa HP ora? Sek bos beroyong lho. Bejo-bejane ngene iki sing ibote pengen dirangkul niken ra kesempatan. Lah ngrangkul sing ngibot burimu kowe lho. Sing ibad lho pengen ngrangkul niken kaya ki ora kasembadan. Lah kowe bejo-bejane uripmu ngono lho. Tapi yo tenang. Piye rasane piye? Enak tenan? Yo njaluk neh oleh. Kok njaluk neh. Arep klakli nduk iki ya wis. Heeh, tembange manut sampean kok yo apa? Nduk? ruso sampean iki. Wah, lah iki tenan bendina angkatane 70 ton kok. Manol kaya, mangane mesti kaya kenong angel dipuluk. Ya itu namanya jump scare. Nggih. Ya pancen yo jam karo Ini ker. kita kasih lagunya ini apa yang halus dulu Papa? Manut penjiran sing halus dhisik jane. Sing Iya, halus dhisik. yuk. Karena sampean iki serba bisa. Iya, yuk. Padha karo lawa iki serba bisu. Lho. Serba bisu. Hah? Kono ben mikir sik ngono lho. Kono ben ngiling-ngiling sik. Ayo, iki lah. Wah, Nggih, iki lho, engko jenenge nek kupu ning kono ki terus Iya. wedho kupune kuning lho. Oh, wehno gadis kesayanganmu. Eh, Lah sini sing demek kowe kok ya. modus wi jenenge. Napa lek alus? Napa Pak? Enten permintaan napa Pak? Iki ketoke kok nek permintaan kok Pak Ruga sembarang, ngoten. Heeh. Nah, jenengan apa? Alus ki ya kaya Sarung jagung. ya aja to. Sing kena ditublak-tutak to. Wis jenenge enggak halus. Tapi wiwitane alus ngono lho. Aduh, jadi bet pipis nih. Enggak apa-apa. Wah, ngelitak nang isor wah. Wah. kaya kene iki rupa-rupa toilet ngono ya. Manut sampean. Ngenteni Ya. kena tembang kekinian sing halus enek to, manut sampean. Ngenteni. Ngenteni kan lho ya Aku kena. ngenten. Kuwi ya oleh. Oke. Sinden wae iki. Nggih. Heeh. Niki multi talent, Bos. Lek mun jelasne kaya Multi talent Mbak Nika niki. bejo kowe lho tenan sing gendere pengen ngrangkul niken ora tau kelakon lho. Golekno kresek dipake lho. Mas aku. Ya manut sampean dibawani apa langsung? Karena malam langsung ngono nggih. Nggih, langsung mawon. Langsung. Aku. Langgam riyen nggih, Pak. Lah iya no kudu no. Iki engko tetep halus iki. Cuma engko keri dijaipongke. Ya. Aku ngenteni Ya joget kok tekanmu Ini. kaya ngenteni Kok malah nyakil to? Halus nggih. cincin matan sasampan jroning kalbu deges sombong Kagem ajane. citra janji Pak Edi. dah kang mesir kang merati Kita kanca-kanca taruna. sirah hati rina wangi aku tansah ngenteni
iki momong sik alus kowe lungguh sik wong. Golek sikilmu loro likaten, aku sing repot. Ya. Kledang kae tak Salindri. Niken Salindri. Kowe iki niken nembang kudune kowe menghayati. Iya, kamu itu seharusnya. Kamu kok joget sana, joget sini, joget situ, joget. Iya, kenapa? Kok kamu sampai joget-joget dek situ-situ nyapa? Kowe karo suarane niken demen. Lah penak. Kowe demen karo suarane niken. Ya pasti demen to, Bos. Nek demen lamaren suarane, ngono lho. Suarane tapi radio ya masane. Masa terus kowe udah tutut rokokku mau rokok ini yang apa? Kowe roh iki apa? Rokok di Samsu. Jiwaku sampai surga. Nah ngono lho rumah saku. Iki mau lagu apa, Nduk? Angenteni, Bapak. Angenteni binarung suaraning Jaipong Jawa Barat nyatane ya Ya, ya penak. Oh, penuk tau penak banget. Iya. Buat warga masakan mapan wonten Barurejo, Sukorejo, uga Gresik kira-kira menapa? Teater iki khusus buat Pak Kasun. Buat gitu. Pak Kades juga tidak lupa buat para panitia lan Karang Taruna. Napa? Iya, Bapak. Apa lagunya?
Apa? Itu tadi aja. Itu tadi apa? Iya. Iku jadulnya apa itu? Itu Jadulnya apa? judulnya Pak, judulnya. Eh? Judulnya. Oh judulnya apa kok jadulnya? Judulnya Sumanding. Oh Sumanding. Iya. Sumanding itu enggak